Dhuwure kaya ndha igrang. Apa abamu? Petruk kanthong bolonge. Nek mung wujudmu siji aja maju rangkep 1000. Kerubutan Petruk bakal mundur sak jangkah. Wedan. Wani man. Wah. Ngati-ati. Kurawa. Petruk wani karo kowe kabeh Kurawa. Sendika. Ngati-ati sendika. Dompetmu dadi delikke. Mergo Petruk iki nek ngamuk dompetmu do dijupuki lho. Men padake copet ya ben. Petruk nun. Ora manut miturut marang aku mboten. Yen para Kurawa paring dawuh ngaten kula mboten badhe mundur. Seklimah pandikan Natandrawati badhe kula estuaken barat kakehan rembug. Ora gelem manut lakon bondo tangan mang bondo mati dening mang pateni. Mati dening aku. Sambatmu. Pekah siramu. Petruk tak jak perang malah ngejak gojekan. Lah kula niki nek mboten sambi gojek lara tenan e. Sampeyan antem tenan kok. Nek kula sambi gojekan ngeten iki larane mau ilang. Wani tenan musuh aku mati dening aku. Mati ora apa-apa. Lakoni. Tibantangan mang tibake. Mati dening aku. Aduh mati. Aduh, yung rasane kaya mati iki kaya ngene iki ta. Ketemu malaikat loro iki. Ayo tangi. Lho. Lah kok iso tangi? Dijamoni kok tuwa kae. Wis mempeng. Mati dening aku, mati. Aduh, yung kaya ngene rasane wong mati. Senut-senut. Tangi. Wah, lah kok sregep temen. Sregep wong dinae jadwal. Mati dening aku. Mati Petruk. Oh nggih, Ding. Jadwale gebusak karang WA-ne. Error e. Lah tak update. Tangi wing mangke riyen kula dereng rampung e. Ayo tangi yo. Tangi yo tangi. Wah. Ana wong mati kon tangi kok ya tangi tenan. Ya men. Mamprung nyawamu. Nggih, monggo. Kula tohi pati. Awe.